No, ini jenenge apa Mbak iki, Mbak? Es campur. Es campur. Tuku piro? Barang mana? 2500. 2500. Jiro lupat. Nang omah nek mung piro? Pak. Telu wong telu. Edi. Jadi galak ya. Jiro lupat. 5 6 7. 7 berarti ya. 7, Mbak. Ya. Ki terbuat dari apa tuh, Mbak? Nutrijel. Nutrijel. Mutiara. Grager susu. Nggak es, Bu. Eh, ini enak es, Mbak. Ada es lho. Nggih. Mbak ketimbang urung mulai, Mbak Lis. Wis. Ternyata Bu E anu lur, dudulan gula aren. Ki asli to? Asli jare. Asli to Bu niki, Bu? Asli lah. Ki lur, gula aren asli, bukan campuran. Ki bentuke. Bakule lho, aku. Deres piambak to? Sing pesen. Dalem? Oh, sing pesen. Pesen nggih. Iya, tapi asli. Iki rendahan anu nggih, rendah kalori. Rendah apa? Biasanya wong diabet. Ngombene wedang ini iki lho. Soale rendah. Rendah apa ya? Rendah gula lho. Kandungan gulane rendah. Oh, kadar gulane rendah. Pintenan Bu ngeten iki? 8.000. Lah mang aku krungu kok kono 7.000 iki. Oh iya. Iya. Yo 8.000. Bonus. Kok malah rego. Eh 8.000 lek ning nggonmu piro ngene iki? Kita nyoba, ini didol lah Bu? Tunggu sitok ya Bu? Sitok yang kau liatnya rakyat kebagian telu gak? Telu gue misalnya liatnya gak kebagian. Satu ya Bu? Kok ya enak tuh ngecam kopi? Karo lalapan, biasanya lalapan. Ini gak sama lo balinin nek. Petok ya Bu? Met. Anunya jadi satu tuh? Iya Pak. Iya Pak. Bukan Mas. Oh iya. Enak ini kok, Bu? Para Min, Udi, Pak. Udi, Pak. Oke, Udi. Berat, pari, sayang. Iya, Pak Ramin, anu itu. Yo, oleh. Oleh, Pak. Bisa. Keren, Pak. Keren, olah juta. Celaka aja sih. Olah juta ya, Mas. Nyawa wancar. Wancar. Nawar bolong juta. Tak kira untuk. Piro, Pak, ini beda, Pak, asli ini. Tak kira ini. Hasilnya 11 juta kota Warpiro. Iki tahun piro Pak Gial iki? Tahun 97. 97. Heeh. Ora leh 8000 Pak tagene iki. Agek galek ya. Tambah 2000. 8000 Pak tagene. Wah, Pak. Oke. Apik Pak iki Pak, tenan. Langka iki. Langka Mas, barang lawas goblok 97. Wah. Piro Dan? 8000. 97 Mas. 8000 kok. Pilok sakset. Wis dadi 1000 guys. Tenan. Pilok sakset. Urip kok iki wayu 8000 lek urip, guys. 10 juta Mas, wis. Budal. Lek ora langsung bayar Pak iki. Boleh Mas. Piro, Dan? Eh? Apa iki to? 8000 iki. 8000, 8000. 8000 piro iki? Ya boleh Mas, Mas. Tambahane to Mas. Piro, Pak? Tambah 2 juta. Piro dadine? 10 juta. Cuma. Suwun ya Mas, kok bayar. Suwun, Pak. Tak gowo apa, Dek? Alhamdulillah, monggo-monggo. Iya, suwun. Pak DP ya, Mas ya? DP. DP 8000 lho. Wis iki, wis dadi lekku, guys iki. 8000 terus. Awas. Awas tenan, Mbak ya. Syukur. Tok syukur. Wah, kula aja lho, Mas, iki, Mas. Dadi to, Mbak. Cewek celing lho Mas. Cewek celing sih. Si An. Sengkel. Sengkel piye to? Yo Kristiani. Sengkel. Oke, sih Mas, konten ini Mas. Aduh, es madu. Es leren sih.
Es. Kilo. Tek batu ni leh. Tek nat batu mui. Mak, apa? Es. Okey, kita kembali lagi ke peresan soale. Montore Pak emang ra oleh dinyang 8000. Kuani 8000 sakmono. Rene kan kanu kan anu es. Rene ngaya mon. Es. Enak masih. Lho ya, Rene. Es. Masih. Sak ngene lho. Ora, guys. Asline es campur, guys. Es campur, Mas. Pasti dingin. Tenan, Bu. Nah, niki bermacul, Bu. Cocok. Lanang-lanang. Halo, Lemi. Bagaimana kabarnya? Baik. Baik saja. Ya. Tas dolan. Kita sedang berada di rumah Mas Pam, Mas Bundan. Iya. Nanti Mak Digimun. Mak Digimun. Dangir. Oh, Dangir, ning di Dangir. Dangir. Dangir ini. Ndak kangen karo Edi? Bar pulang. Bar pulang, ngesak kangen lah yo. Kangennya mari. Gune Kak Bundan ki enek anu lur. Gimana Kak Bundan? Trocok niku, Mas. Trocok ki, Mas. Piro iki? Trocok 150. 150 lur. Wis gacor. Hubungi nomor iki, wong iki. Gacor-cor. Lha iki kok gak muni? Ya pas. Pas. Halo, ngapusi kok. Lah iki apa iki? Iki kutilang, guys. Kutilang. Piro iki? Los iki. Piroan? Los. Manut iki, barang. Los, guys. Kok barang tak tuku 5. Los, guys. Wah, jablek. Los, guys iki. Los. Kok manut? Manut iki. Yes, los iki. Yes. Ternyata iki bakul manuk. Wong Bondan iki. Bakul manuk gedhe. Manuk gedhe anakan. Ah. Oh. Kok iso manut ini gitu? Eh? Kok iso manut ini? Makannya tak tulis-tulis. Iya. Keren dan tak udah. Keren guys. Yakin. Sedang nongko anu renek budgete aku. Iki apik tak jumuke yo. Iki renek budgete lah ico laku. Kok kon nuku malah. Los guys itu mau. Eh? Eh? Telek lo. Eh, siapa iki? Batine kuwi guys, batine. Batine lur, lur. Telek. Ditelek ibah. Rowet. Kita nanti guys, dolan no. Ini sare rejo yo. Oke. Okay. Iki di kutilang reji guys. Kok iso manut yo? Eh? Kok iso manut yo? Wah, iki cumbu. Kong. Nggih. Saking kilan mriku. Sehat nggih, saking kilan. Saking mriku. Nggih. Sehat nggih. Nggih. Baik Mas Bundan. Ayo coba yo, coba kerja ya. Ayo, ayo. Es kong. Kula nuwun. Oke Mas, yo. Di gelas. Usung kene. Gelas. Gelasnya. Apa gincut ayo? Sepilan. Sepilan. Are nyepil, kok nyepil ya? Nyepil apa? Manuk api, kayak gelas disini. Rego piro? Sarang piro? 200 ya sih. Mana wis? Kekep babi. Heh? Kekep babi jenenge. Kekep babi. Iki kekep babine. 200. Heeh, 200 ya kekep babi. Calon jinake. Keren men. Keren. Eh dombe ta? Ayo, gelas gelas guys ya. Kok ngene lah aku. Kayak enak ini ya. Kok apa gelas? Lah ngene. Tenan le. Wis. Sing iki ya, Cok. Aduh, aduh.